Labakne seuakeh, mau berarti ngapusi mau ya. Seuakeh bakno. Ya seuakeh. Mau ngapusi. Wah, isih numpuk bakno saisane. Iki makku saisah ki mau. Nggo apa ngono? Bisa ngelek bakno. Pak Beno isa-isa. Umba-umba lho diucek-ucek ya, diusek-usek. Didelehne diusekne, diusek-usek. Didelehne lho. Umba kaya ngono iki nyebul makku malah jeblok malah. Piye to? Dikontane malah jeblok. Wing jajal kudungan apik paling. Kok pas sabun. Kowe jajal di anu diumpan dhisik diresik tinggo kudungan. Ngalah apik ya. Ya, jajal digo kudung. Diumpan resik. Wah, engko kudung jajal luas apa ora? Lah, kayak delok ya. Ya kudungan lho. Ya gane ler kae. Iki makku nyepel makku saisa ya. Malah mangkok engko kudungane piye jajal iki kan. Piye kan iki. Lakon apa to ron? Pri. Ya wis ngalur ya. Iki makku saisa. Wis. Kok hubungan kok. Semangat ama. Ayo saisa.